tak sopo lengku panggono neng sakta saling samudro negara karang wengi turun koto spring olo jodeng hatiku yento aku urung kakon mati nih borong panggono kawan nursak lautan negara amarto patih banyak upas alan kabeh para prajurit kang manggon sak pasaring samudra kene kene kumpul kumpul Thank you.
wali gede saatan setan wali kobra. Patih banyak upas menonton kamu di malam sinun Prabu Mino tak soko ini Mino tak soko wonten kamu menopengkan kamu lo tampi makin wonten yang dasaring samudra untuk meji batang kulo saking kepatian kulo pun patih banyak upas kau lo nok nok non sinun kau lo halo anaknya si wadok suruh nakata kecerdak semuanya merpeki para pandingan yang sun ono wikanti kan banget-banget wikanti lanjeng binteng-binteng pengawis pengopo sinuun ngerasani marang wong Pandowo kan cemondo oneng megoro ngamarto Pandowo kesatu mungsuhku Pandowo mungsuh kebuyutanku Sang Prabu Minotak Songo mulutnya urung-urung kau terus merino yento ingsun urung aku ngerusak tanah negara Ngamarta kersane pun terus bundi wisma tahun-tahun aku manggon ning dasaring samudra wisma tahun-tahun aku dadi monster iwak manggon sak ngisoring samudra kang sinebut negara karang bentuk ing wektu dene iki aku dene panjangkah kawan kegayuan yang kemaku bakal merusak tahanan segoro negoro Ngamarta iwak-iwak kang gede buku iwak gede buku iwak cilik bakal tak mongso dari ngaku semuanya bahan mangan kang manggon ini negoro Ngamarta entah wih wos kaya moro Pandowo wis ora duwe ini bahan baku makanan dan urung negoro Ngamarta bakal sirno margolayu Pandowo tak pate ini dari ngaku lajeng dawuh para pengang kula tampi sinuwun Prabu Minotak Songko para kakek kowe siluman setengah menungso critake para wadya para yaksa saka madyaning negara karang wengi ketampet berkat kimpul wonten ana nek jaman pangkat munggah permukaan negara Ngamarta patini para Pandhawa siji lawan siji ne ingsun bakal yasa kapal siluman bangsaning iwak, bangsaning mino-mino kang manggon sak dasaring samudra negara Ngamarta bakal tak mongso dening panjenengan ingsun. Menawi kados mekaten sampun gamblang kala terwaca dawuh Paduka. Bendang apa nang kene pun bakal tumata vital sedulur. Ora ngetang tolok lintang. Peteng sambungana para utan sambungana payung lunyu kanggo teken. Budhalo ing endi iki? Kirta bangsaning siluman iwak saka madyaning negara karang wengi. Tumpah laku jantraku. Sampai pangestu sih dulu.
Thank you.
sorot matang tangan. Oh.
kundingan kang kuat di dosa kulo. Engkau wilangan sawiji adili luwih dosa wilangan sepuluh purwo wiwitan senajan kata titah diwo kasongani ngakoso sinunggoing pradiwi kapiting samudro ngatai kasam yuk anggono laras nanging boten kadya adegeng negari ngamaroto iya negara amaroto Indra Prasto cinta kumulo iya botono ngawaraso pranyoto negara ngamaroto negara kang jembare jajani gede ulo mamatuni kandel bedengi dur kukusi ado puncahani sintempo ing nangangargani negara ngamaroto puncono kang jejuluk Prabu Unta Diwa Yudhisthira sadha dijukang kaya guna nalika kaya sang anjana satru nalika semana sang Prabu Unta Diwa lagi menarak wonten ing Karasi Gading kampar kencana pinarepe ing kencana tenetes pawara telemakan babat prapedane ingkang sebareng sari sari ginondo nalika semana pasewakan katingal arbu jalaran pepak ing Sabyo Sumewa sinento ingkang sampun kemarang suang Abiyantara gelari lurah ingkang ambil lurah Semar Bundranaya ya buka gati buka sampir ya Dewa Ismaya jonggan asmoro santo kaki duda anak nunung ya sang asmoro goib usoko sing bisa kondo jimatang bisa ngucap menungso kegondoling jagat royo datang kantun suami pun arahi noto Prabu Unta Diwa panenggak ing Pandhawa kekasih Raden Werkudara Brata Sena Bima Sena Pandhu Putra ya Gajah Sena tergembung candrane kuya dene lintang Bima Setika Hanuwak untuk ing naga pamungkasing pasiban nenggih panengah ing Pandhawa kang kekasih Raden Janaka permati iri timi dan sobat kuswangane wingit pasemune kula ramokal yenta janaka nate dadi jagoning para jawata mlentang jroning penangilan agung negari ngaparta jejo arya ora petepi tumpang bengkul lenggah datar sapa kaya daya dening pangger patak sujine negara ngaparta dia kebapar pangandika sang Prabu Unta Diwa kang dereng kawadaling desa nalika semana
Kantor berkah
pengestune pun buka swane pun kula pun semarang Bondanoyo kula saran sedherek ing sami kula mboten wonten kalangan setunggal menapa keparenga kula pun semarang Bondanoyo ngaturaken sungkem kula katur sandhap padha-padha Gusti kula Ndara Prabu Kuntadewa ya wis takon pagawe lega terus mrimawa ora lewat sakun dene tiba padha-padha kakang semarang Bondanoyo katuri lungguh kang kanthi prayoga kakang semarang Bondanoyo nestuaken dawuh sampun mboten kirang sekeca tunggal menapa Gusti kula Ndara Prabu Kuntadewa semono uga tindak waspada iki kaya dene Dimas Bima sing wong kang sentosa budine Dimas uga padha benci satekamu Dimas ora kudur
nyebut pape tambah lagi. Thank you.
metu saka madyaning negara Ngamarta nyaklek bondoke rucak mombuan mabrit. Godo tibake marang bumi mbledhiat bumine pitu depo dawane. Wis tetoko di alam bapak ngawe karo aku. Antasena lawan adikku Yayi Srengini. Ana apa, Pak? Semune kok bapak ngesuki? Ana apa, Pak? Wonten dalu menapa ora mangkira dewa Kudoro. Antasena lawan Yayi Srengini. Piye, Pak? Wonten dalu timbangan romo Yayi. Ono parang murko, ono Bromo Corah piye? Enak kepenak aku lagi manggono ning kesatrian Quran Bumbolo. Dikantene lawan adiku Srengiti kok malah ono parang murko kok ndi, Pak? Bincil saka sadha saring samudra negara Kamarta. Para bangsa ning dina kang gedhe, para bangsa ning dina kang cilik-cilik dicarah wayah dening monster iwak. Ku sapa aku ora ngerti ning kono no apal siluman. Ora jenenge kepiye to? Negara Ngamarta iki lagi tembe tentrem pirang wis digawe ora arep meneh. Ana parang murka, lha durung ndi, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Kula kang sapa iki? Wakmu di Prabu Gunta Dewa Kakandu. Pasrahke kawan aku. Nanging yen pun apa dhewenan. Kaya-kaya ra bobot, kaya-kaya ra timpang. Lah kang mongko putra dadi mati sing bisa napas jroning segara atung kowe kawan adi. Srengiti walaupun mama alam dalam bulu karo kowe moro kaki tuko aku cantane wong atu-atu aku melebu marang sak dasaring segoro jane ono apa lan sapa sing wani gawe kisru. Alah gawean meneh mbok pisan-pisan kowe ngawe karo aku nyoh duit ento seno nyoh duit ora kok pijer gawean lho. Niki mangke nyumbang aku ten Romo Kyai. Tangannya pun menikut jelas nopo mboten jelas matamu kuwi. Tapi bocah kudu manut karo wong tuwa kudu pituhu karo wong tuwa. Iya nek iya, Pak. Nek pituhune pituhu manute manut, Pak. Iki nek babagan gawean duit ya duit wong tuwa ya wong tuwa dhewe-dhewe to, Pak. Kudu iso milah-milah ngono kuwi. Nyambut gawe ya nyambut gawe. Wayahe dolan ya dolan dadi kudu iso milah-milah, Pak. Ben ora bawul. Yo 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 ana hitungane kok. Iya, Pak. Aku kon ngopo? Ketutno karo aku. Mergane kowe iki menungso setengah iwak. Aku iki Antasena menungso setengah iwak. Jadi aku iki napas iki separo nganggo napas irung, separo iki nganggo insan. Jadi aku iso napas nang jroning segara pirang-pirang dino, pirang-pirang bulan aku iso, Pak. Adiku Srengini ya iso, dasare kae iki anak kepiting. Ulane entuk disumpit. Piye ta, Mas? Kata namung sedhiko ngespaken dhewe. Lanjut aku kon piye, Pak? Ayo, kemarengan kawan pun bomo mangkon sak disiking samudra negara Ngamarta. Pun bomo mangkon pangal. Bonus punang paringane pun sang Hyang Bathara Indra kawan sang Hyang Bathara Bayu biyen jamane aku dewa ruci. Pun bomo diwene mustika banyu segara kula pun bomo iso napas jroning lautan. Jebule bapak apa-apa duwe. Bapak-bapak duwe kaya lurae kali minder. Rupane kaya preman ning wah, bijaksanane ora patu. Siap no, Pak. Aku wis juling ning bapak selamat. Yo ki mau hebat tenanan. Jadi desa kali lundar Kecamatan Banjarmangu Kabupaten Banjarnegara. Nembah nuwun sanget. Kula sampun dipun paringi marang awet kula menika menungsa lumrah sing kudu ngapes lali bejo lawan ciloko. Sing penting ya mangkene ora dadi apa, sing penting gelem manggap. Ya iya, jar mriki ugi sungkem kula sembah kula. Ya. Iki ngene kan? Piye? Yeah. Aku mau sedulunge munggah, aku wis mengulas sithik.
Siking samudra negara Kamarta tak sawang samudra iki hawane panas samudra menika hawane pun bener Kanjeng Rama Kyai Werkudara ya pancen ana marang purba kang wijil saka wadyane dasaring samudra negara Kamarta kula kanca ibu kancane raja kaya bocah cilik disitono laku mlebu menyang sak dasaring samudra di pirsanan luwih dhisik ane ora kok manggon sak dasaring segara pun apa ngenteni ning kene biyen mengko kira-kira wis kalibe kawangono prajurit mungsuh kang manggon ning sak jroning samudra geret menyang daratan kota Sirakatu iya Pak yen pancen kaya ora ngerti karo Bapak Karo Kudoro ngestokke marang dawuhku ayo iya sing ngene bedela karo wong Pandhawa ning kene panggonane aku karo kowe yen sering ngene kepingin sarannya dharma bekti marang wong tua mikul dur mendem jero marang dasarnya wong tua wong tua mas pangis tunggu yuk pak yang tak jalur yuk pak dino iki aku ada pelebu penyak segoro segoro nama apa ya ayo Oh,
Lindu bumi kebencing kumalodok gomber ketuk penyuniro kumambang kambang sejenak gula jeman berisak dasaring samudro pombak pombol ini kendang kan gumulok oneng permukaan mata air samudra negara Ngamarta ana bocah loro kaya kembar siji nyungi cupet siji ndangak kawakane blut menungso setengah iwak sapa wani kabilan karo mepeki kawanku tanurung ngerti yen to samudra negara Ngamarta kabeh rusuh dening aku yo ora kewan akal aku bakal ndelik saiki sore waktu karang para prajurit yakso sing ngapungi perkara iki para prajurit saka madaning negara karang wengi patih banyak upas pun kula jalu pinggih malah jiwono aja kaya bocah cilik aja nganti kliwikan dadi grojokan diguyon dadi tangisan petuki menurut sapa sing arep baik isu nggih ngesuake ndawuh iki Oh.
Orang arep kulo, ngapa kok perlu pengajian ndos. Oh!
Yeah.
Thank you.
Kakang Antaséna. Thank you.